utawa jenenge ning dhuwur rene gondangat adudoke jenenge Di iku lho dhuwur lah Sabta Mandala iku jenenge Kang jenenge apa nih? Sabta Mandala Sing tak karepno iku ora jenenge iku lho ni. Sing tak karepno iki ketoprak kondi ngono lho ni. Nek jenenge aku wis reti nek Sabta Mandala. Dirungokno go Kang dirungokno tak dudohke ketoprak iki kok desa Semirejo Kecamatane Gembong Kabupatene Pati sing mimpin Bapak Ketua niku jenenge Bapak Dokter Randes Kasemin SPD MM iku sing mimpin Sapa nih? Bapak Kasemin wong Semirejo Semirejo iku ulon kono. iya Pati Ngulon Ngene iku regane pira lene? alah Kang nek soal rega iku gampang sing penting kowe reti nomor HP-ne Lho, ana nomor HP-ne barang nih. ana Pak Ketua ndek nomor HP nang kene kok Dilene. iki nek sisih tengen ngisor iki rene go maju sisih tengen iki lho rene go rene lah nek maju nek lah sisih tengen iki lho pojokan tak wacana ya Kang no Iya tak dongok kene. 081 225 184 777 iku nomere Pak Kasemin. Walah. Omahe Semirjo ra adulene ni aku nek ape nyunat-nyunatno anakku ta mantu ngono takon nembe sapa lene. Ambil nomor HP ya iso. Engko upama kepethuk Kang Meler dagelan iku lho. Iku ya iso. Sing gane nggawa tas nek rino iku. Iku mbok pegawe koperasi, mbok pegawe apa klareti. Iku iso mbok takoni kok. Ayo nek ngono ne do nggone Kang Meler wae ayo. Sapa nandang weten hae
sakti noto silo satrio ayo tanding ono mring ma api iki satri yo sayakti tau tate tanding cinta wes ya wes wong sira lawe nung kula dadi ora jurit mami sirwane ayo aja pondo lawe memareno Jaya Katwal setan wes wes ora semar yen kae mau bapakmu lawe Kakang Arya Raja Taunono Widonono Wiraraja lan kowe lawe tak eloke dosane Kertanegara Iswasana Loh! Setan jahat sinarat pancil manipis. Singon! Nek kowe duwe watak satria, katonke satriamu. Aja kaya wadon sing kembenan mindi-mindi. Kowe macak singon. Nek ngono padha karo madrake lawe kowe singon, Ayo. Sadurunge mati, bukan topengmu. Lawi, kebacut tumindakmu. Kebat nang kliwat, busa busu, tundune seluruh bener nang ora bener saiki nek musuh karo Jaya Katwang ibarate timun musuh duren durine Prabu Jaya Katwang timune lawe nanging Rama Arya Raja sedaya kula mboten kiat ngampah hawa kanepson kula mangigit-igit kula pinaweh pitulungan dumateng Yai Wijaya but-buting gembalipun batosipun pisah dhateng garwanipun Gayatri Rama lawe nggih dadi manungsa urip
ake petung. Dadi somurba dening karep. Dadi ora gampang kapurba dening karep. Lah rayune aku ngerti. Gonmu tetandingan karo Prabu Jayakatwang. Upama aku ora ngerti, upama aku tega karo kowe, ndak kira kowe mung karyaran. Yen mekaten tumindak kula lepat Rama. Durung titi wancine. Nek ke musuh Prabu Jayakatwang. Bener ke sabela karo Wijaya. Nanging ora kuwi dalane. Rama Arya Wiraja lajeng ngamargi kados pundi parandene kula saged amboyongi kayati saking tanganipun Jayakatwang Rama. Lah iki mengko nek wis ketemu kelawan kadangmu Wijaya, aku bakal ngiguhke. Aku bakal wenehi dalan supaya bisa bali Gayatri sing tangane Raden Wijaya. Nggih, mbok menawi kemawon sedaya. Astanipun Paman Prabu Jayakatwang. Mung merga dheweke arep sabela arep rebut Gayatri. Ngene ya, Wijaya. Kados iki ora dalan. Mampreh bisane Gayatri bali ana tanganmu. Kowe kudune njaluk tulung lawan kadangmu Rangga Janur dina iki sing mapan ana Gunung Kipas. Arya Wiraja menapa mboten klatu anggenipun panjenengan ngendika kados mboten kula ngertos piyambak menawi Kang Mas Rangga Janur menika senopati agung-agungipun Paman Prabu Jayakatwang kula mboten saged Yai Wijaya Kakang Lawe aja sumelang lan kowe aja geter parandene yen to pancen kowe teko ning Gunung Kipas ing mengkone Kakang Rangga Janur ora aweh pitulungan marang kowe saya Yai Wijaya ing besok kamu ana bencet kulitmu pun Kakang sing tanggung jawab. Wijaya kowe kudune wani. Merga kadang Lawe bakal njaga keselamatanmu. Saupama dedel kulitmu, Lawe bakal sabela karo kowe Wijaya. Kula kegremo dalem ulung karo Rangga Janur ya. Oh, menawi kersanipun wong Arya Wiraja kados ngeten, namung kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pamit. Lawe, Rama, kowe kudune tutpuri kelawan Wijaya aja negake ya. Wis tak dawuh. Monggo Kakang Lawe. Ayo Rama.
ora ndagelah wis ana sing bisa kok ning arep kok. Ora ndagelah aku. Wis dibesani ning arep kok. Meler. Ler. Dene. Wis ana sing besani dhewe. Lah ngono kesirahe kok dia digawa ya. Bengi iki ana rejane ngene lah kabumi kok wong Jambangan sing duwe gawe disugoto duwe gawe mbroko desane tak dongakno akeh rejekine amin duwe gawe suwile batin gak cocok nekano ketoprak kuwi nganggo izin tak pirang-pirang kok sing urun ndang padha pengin dene ora urun ora perlu dibatin tete ote bojoku ayu gelungane gedhe tete ote bojone meler elek mripate gince aja mangkel urek gencil lah ketimbangane kowe kenapa bojo kaya dandang selabruk kaya mangkel wedaan ta ora ki mang lho wedaan kok parutan gendeng iku piye parutan gendeng piye wong acet kulite nadi wedake rupane malah iya ya ora usah anu lho iku mau le dakhir wis bar apa urung wah nek kebiane sawah wong gedhe apik wong gedhe apik lho lan ae dakhir macul gak apa-apa lho negor pelem guwedine ra karuan ya dijeni ya iku jenenge sendok ana gantole karepe ketoke wedok ning ana gantole aneh-aneh cerdi puter-puter nek mas ceblong persis pak dokter dokter Joko ser diputer-puter dulurku meler nek turu ngiler aja mangkel lho lar rek korak-karik lah nek korak-karik nek mas ceblong persis pacare dan aku rek korak-karik dulurku meler bar nyolong pitik tukung ya nek mas ceblong atine bingung lah kok yo ro ngalor ngidul lelak kemul sarung petuk wong edan terus mbok ambung ambang mabuk apa ya lah ya kowe kuwi marah-marah yae alon-alon nek kelakon mas minta selamat genda-genda entuk dhuwit kudu tabah lah tabehmu ya ngono yae ya iku terus kok tuku tapeh apa paling darah diutang bapakmu kukulaan tebon tuku telo diketok-ketok mangan tahu lalape lombok ya ben pedes wong wis tuwa kok melok delok bareng guyu untune ceblok acek gugah ora nyemoni lho Mbah sumpah tau syukur kowe adung-adungakno awet urip ya Mbah adung-adungakno untu ndang tukul ya wis ora iso tukul aduh bedongakno iku lah apa ndongakno untune aja tukul iki ana apa cerita kuno ceritane Jawa Timur kono wah sejarah Lamongan lan Bojonegoro sing judule serial Angkling Darma Angkling Darma kuwi wong sakti lho jelas iso mancala putra iso mancala putri negarane Malawapati bojone ayu Setyawati Setyawati wanita utama pancen cocok bojone
carane Prabu Angkling Darma. Piye? Bojone mati, dheke budal ana. Sampe dadi manuk kenek sabdane dewa. Manuk priwis putih sing iso tata jalma. Nek manukku iki manuk cipret ndase cilik sembarang ngarep. Petuk rondo tuwa manukku mengkeret. Petuk rondo ayu manukku bruget. Manuk sing kuthuk nek bengi ngoceh ora gelem bubuk. Gelem bubuk nek ana kasur sing empuk dikudang bojoku sirahe sentuk-sentuk lambemu. Iku manuk apa? Parian. Manukku manuk jegedot. Lah rek manuk kowe iki edan. Parian iku mbok sing genah. Dadi ora ngono terus. Dol tinuku ya. Dol tinuku sing penak. Aku sing adol kowe sing tuku. Aku sing tuku. Nek kowe sing adol kowe sing tuku. Wis ketinggalan kok. Madhep rene jek. Ha iya kowe kok marani pacarmu terus iku lho. Lambene kok merah-merah. Ngene iki yo nglegakno apa karepe kuwi. Pitikmu lurik ngendhok pira ler. Pitikku lurik blong ngendhok-ngendhok siji. Bojomu purik kenek-kenek apa? Bojoku purik ora gelem ngaji. Pitikmu lurik ngendhok-ngendhok pira? Pitikku lurik blong ngendhok-ngendhok loro. Bojomu purik kenek apa? Bojoku purik mari tak goco. Pitikmu lurik ngendhok-ngendhok pira? Pitikku lurik ngendhok-ngendhok telu. Bojomu purik lar kenek apa? Bojoku purik bar tak keprok alus. Pitikku lurik lar ngendhok-ngendhok pira? Pitikku lurik ngendhok-ngendhok papat. Bojomu purik lar kenek apa? Bojoku purik bar tak jiret kawan. Pitik. Penak kowe karek pitikmu lurik ae terus. Ayah alah, jajal kowe tak takoni. Isa. Nek iki sing ora iso ora endi parian kok ya. Jajal. Pitikmu lurik blong ngendhok-ngendhok pira? Takok ana wong jambangan ati kowe pitik lurik. Bojomu purik blong kenek-kenek apa? Bojoku saiki ora tau purik. Terahe kowe ame bongko. Kowe dhewe sing ndang bongko. Aku gelem bongko nek kowe ndisiki bongko. Nek mbok selip yo karep. Ana wong matene selip-selipan iku. Lah ki ya ngono mangkel wong kaya. Kowe iki takoni pitik lurik ora ngendhok iku. Jowal jawil. Yo. Salah bini ta. Kowe iki urung kesel. Iya. Ya nuruti iki sik. Ya pancen urung kenal, Dik. Alah biasa wong seneng ya jual jamil. Mengko dhisik to, Dik. Lah napa? Tak kira mau pacarku. Pacarmu mosok ayu. Srendok gesek sithik. Tak kira mau sliramu. Apa iya nasib tenan kok, Dik? Yen mengkono, Mas. Gekep priye? Aja ngenyayo, Mas. Sumpah lho nek cene aku ngenyek, sumpah lho. Iya, sumpah terus wedhus lho. Iya. Jomo
lah sing dingetno kono. Dan dewange ora kok, Dik. Iso ta ora? Iso. Alah bapakmu wis ora galak. Cerita apa? Jombok gebyah uyah apa pahlawan kurang gagah ngendi kane simbah golek wanita kang utama apa iya Mas Mele wah kok Dik yen kanter lek kepiye ora kok yakin boleh iki anake bakul bensin ku lho kaya kowe ya nah eca bokonge bokonge mbah aku amas kok malah ngamasi gadakle gak iki kok iso dagle aku lho ya tek kowe kok ngamasi iki piye dagle aku kok mbok awasi iki wis ah aku ceblong ngono iki suripan urip-uripan kok suripan kowe ceblong kono suripan ya to nak kono awet urip kowe kurang 3 dina mati ngono lho mbokku ate mbok bacok ngenane lho mbokmu iku sapa mbokku lho mbokmu sapa kok dibacok duka lore ratan kulone sekolahan mbokku dibacok lho mbokmu iku lho sapa kok dibacok iku kodhok nek lho kowe kok iso lah aku ceblong anak apa anak kodhok lah iya lho nak ngono kowe anak durhaka iki kok iso lho mbokmu mbok pangani terus sih mawur ae lah apa man lah wingi kowe ning siman entek 2 mangkok kodhok iku nesis munggul ado syukur kene sih aja wis kono rono kok awayan joget ternyata wong engkek rambut matiku semir iku lho semir abang ra apik kok putih nunggoni montore wis ben nunggoni montore sik blong iya nang ya ora apa-apa ya ler nyambut gawe ya to iya sing nekakno ketoprak Sabta Mandala iki Bapak Lurah sak prangkate ya to sak panitiane dadi iki sing masyarakate kabeh mula kuwi ya blong matur nuwun karo panitia kabeh sebab apa iki mau perjanjiane lepas ya alhamdulillah iki awan ketoprak teko ora ketang piye-piye diparingi dahar terus sore rampung ya diparingi dahar lho tekan bengi iki kok ya ngemeno diudukno wis doroh lah iya ketoprak senajan burungan kek sithik-sithik kek emplok-emplok soalé apa munggah panggung medun panggung iku sikil dotokleken ngono daras-aras mulakno bengi iki dahare diparingi uduk kowe sing masak jos kok iso uduke tak icipi wasine ra karuan ngeki ngene iki apa ngene lho aja salah tampa blong ya sebabe apa kok asin iki kanggoku tapi kanggo kanca-kanca iki wis cukupan sebabe aku rak ndek penyakit ludira inggil darah tinggi goblok kowe iki wong Jawa ora iso ngomong Jawa ya iso no lah darah iki basane Jawa apa ludira tinggi inggil lah nak darah tinggi basa Jawane ludira inggil lah mulakno aku kuwatir engko nak terus aku kakean mangan asin-asinan kena penyakit sing kena dienggo nyugoi nak bodo ning ndi lho nak kena penyakit nak kena dienggo nyugoi nak bodo iku lho penyakit apa kok nyugoi lah iku stroke sing ngene iki iku stroke apa stroke iku sakake iki tanggaku wingi blong iya kowe wis tuwa umure menawa swidak ya wis tuwa operasi entek 8 juta ngingetno adoh wis ora ketok ya to iku mripate jebule kena katarak
Apa? Katarak. Lho, ora karak iki. Ngawur ae. Karak lak sing sego mambu dipepe iku jenenge karak. Tak kira iku penyakit karak ngono. Ya didongakno muga-muga panitiane mau sing wis maringi daharan iki muga-muga dibales dening Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga tikel matikel oleh bales karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya, grup guyub rukun. Guyub rukun. Ya toh, masyarakat Jambangan kabeh. Niat esun ngetokno apa ki nekakno ketoprak Sabta Mandala saka Semirjo ya toh. Terus Kecamatan Gembong Kabupaten Pati Bumi Minatani sing dipimpin Bapak Kasmin. Kowe roh Pak Kasmin? Roh Pak Kasmin? Roh. Endi? Wonge ora rene. Aku iki lho fotone iki lho. Iki fotone Pak Kasmin. Wonge ya iki. Iki fotoku. Fotomu wong ganteng ngono. Iki ora fotomu, nak fotomu iki lho. Masa iki fotomu, iki bojomu. Masa bojoku ndek sungu? Ngomong ngamil lho. Duwe apa ora? Iku kewan ngono. Bengi rame ya toh. Iki mulakno diati-ati. Aja nganti awake dhewe nonton iki semene iki ora wong kene tok lho. Alah wong kene tok iki. Alah wong Jambangan kabeh. Kowe gak apal no. Alah wong ndi ae? Angger ana wong tuwa. Tambine ireng. Terus katokan ireng, sandale lilik, ketune ngences. Kowe gak apal no. Wong ndi? Alah aku kulino petuk. Wong ndi? Wong Ngampo. Kok kene. Yai Ngampo. Teko kene ya Ngampo. Teko kene kok. Lah terus? Terus? Lah nek ana wong wedok, ya toh. Gane mluk-mluk, penane mereh-mereh. Ha iku wong ndi? Wong ndi? Air mancur. Apal nak iki. Wong ancen manggon ning kono 7 tahun setengah. Omong amil lho. Aja ngono ah. Lah terus iki lak wong kene uluk nonton delungguh kabeh. Jelas teratur kok. Ora sandalan. Kowe iki nak diamuk wong kene. Lha sing sepuh-sepuh sandalan. Lah lungguh iku masa lungguh ambek sandalan. Ngono. Maksude sandale dienggo lungguh ngono lho. Lah iya sandale dienggo lungguh, primpen do lungguh kabeh. Nggih kabeh ketok. Ya ta, sing tuwa nggo ngarep. Trondok 6 nggo nguri. Iki seto iki sing tuwa nduk karep. Ngene iki ben gampang oleh niteni. Dadi Pak Kami tuwa iku iso nonton saka iringan. Wah, kae tak kelumpukne dadi siji. Mulakno sing lanang diwur lanang ketok ganteng-ganteng. Iki sing wedok kumpul wedok ketok ayu-ayu. Dadi sing tuwa kumpul tuwa ketok nyabrut-nyabrut. Ya ta? Somben anu ya, Mbah. Nek ana kumpulane somben sing guri, anu nekakne kon neh ngono ya, Mbah ya. Mbak Yune karo adine iku. Aku ngentuk amplop ngono lho, Mbah. Ya kabeh mau iki kari rejeki. Menungso urip ing alam donya iki gelem nyukuri rejeki, insyaallah iki bakale diwenehi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala ngluwehi saka sing wis disyukuri iki mau. Ya ta, la in sakartum wa ajidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Nduh ya ta. Kok iso ngono barang lalan. Lho nek kowe ngono ya ora iso, Blong. Non? Dadi sapa wonge sing gelem syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Allah bakal paring pinten-pinten kenikmatan marang wong iki mau. Nanging kosok baline, nek wong ora gelem syukur kok malah kufur, iki abjad sing bakal tumeka. Mulakno wong urip ing alam donya iki kudu ngelingi kiblat papat. Lho kowe iki piye ta kiblat papat? Nek wong ngelingi kiblat papat, ya to, iki menungso insyaallah ning alam donya lan akhirate bakale selamet. Lho. Aku kiblat ya ngerti apa meneh kiblat. Aku nyambut gawe ngene iki sing separo tak kena anak yatim piatu. Lho kok iso? Sing separo tak nggo mangan karo anak bojoku. Dadi entuk ganjaran ngono. Nek entuk dhuwit mbok wenehno yatim piatu. Iya ta. Ning gone yayasan yatim piatu. Ya. Lho ning gone panti asuhan. Wah, apa kada-ada men. Lho mbok wenehno yatim piatu ning ndi? Tak kena nyaiku. Lho mosok nyaimu yatim piatu? 75. Wis 75 kok ndi bapak ndi mbok iki kon ndi? Iku sing istilahnya iki dadi manula manusia lanjut usia ya wajib mbok santuni ngono. Dadi wong tuwa iki wajib dipundi-pundi. Mulakno nek kowe iki wis ngerti wong tuwa kaya ngono kuwi mesti eling malang kiblat papat. Kaya magrib mau kowe melu magrib ning kono? Lah sing adan sapa? Lho, iki mau sing adan kowe, Blong.
Warane ndara ketara. Alah tenane. Dadi kowe nak salat kaya magrib iki mau nak salat madhep ndi? Madhep ngulon no. Lho. Aku kan nuruti Ka'bah, Ka'bah kan ning kulon. Lho nak ngono dak kliru. Lah kok kliru mbok klirekno kowe kiai ya piye? Lho ya ngene iki piye nak dikandani angel. Aku madhep ngulon. Salat kok madhep ngulon iki kliru. Lah kok kliru? Salat iki madhep kiblat. Kok iso? Lho, lah niate ora wis ketok ngono. Piye? Usolli fardhol maghribi salasa rakaatim mustaqbilal kiblati. Ya toh? Ya. Lah nak kowe nak madhep ngulon ndak usolli fardhol maghribi salasa rakaatim mustaqbilal nguloni. Mustaqbilal nguloni ora ana ya. Lah iya, mulane iki kiblat iki disebut dalam waktu salat. Iki supaya menungso iki ngelingi waktu uripe nang alam dunya ngelingi kiblat papat. Etan lor kidul lan kulon. Lho ya toh. Etan iki bahasa Indonesiane apa? Nek basane Indonesiane timur. Timur. Mulane menungso urip ing alam donya iki ati-ati oleh mapake umur. Oh ya toh ning donya iki umure ditata sing apik. Nek iso diseneng-senengno. Diseneng-senengke ya toh. Iki etan utawa timur. Lah lor apa? Lor iku utara. Utara urip ning donya iki mung sementara. Mula iki urip sing sementara kene iki ayo digunakno sing apik karo tanggane ya sing rukun, karo tanggane ya sing apik, ya to ngibadahe ditingkatake. Kapung lawang tobat urung ketutup, Lah. nglakoni salat 5 wektu. 5 wektu aja nganti padha lali. Ngono ya. Bar kolor terus ngidul. Kidul iki Selatan. Mulane nak wis urip ning donya sementara ngene iki nak wis kecukupan aja lali karo selametan ya to. Contone masyarakat Contohnya Jambangan. kaya bengi iki. Oh, Kabeh iya, iya, padha selametan nyukuri bumine sing dinciki rina lan wengine. Muga-muga bumine iki sing dinciki paringono keselamatan karo wong-wong sing padha ngenciki lan ulu pametune iso ngluwahi saka taun-taun sing wis kawuri. Yen gak ana musibah ya. Ben ora ana musibah. Cetek rezekine wong Jambangan. Amin. Adoh bilaine, panjang yuswane. Allahumma. Amin. Termasuk ndongak-ndongak Lah nape. iya, mula ki bar Mergo apa? Oleh Apa? didongakno ditanggap. Lah nek ora ditanggap, Ya meneng ae kok. lah ndongakno iki ora ditanggap tok. Lah nek kulon Kulon apa njajal? barat. Lah mulakno menungso urip ing alam donya iki bakale bali ning gone akhirat. Lho iya to, bakale mesti bali ning gone akhirat alias mati. Wong urip bakale mati ya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Maksude Sing roh sapa? Kulo nafsin dha'iqatul maut, awak-awak penguripan ing alam donya iki sok bakale bali ana ngersaning Gusti. Mumpung isih urip iki mau wis tak kandhakake ibadahe ya to, salate, terus maca Qur'ane, kumpulane tahlil ditingkatake ben iso nyebetno sok ben nek wis sowan ana ing ngersaning ngono Gusti. ya Lar. Pinter tenan. Wong urip bakale mati ya Lar ya. Mati. Lamun mati parane ning ndi Lar? Lho ya ning kuburan. Goblok ngono ya kok ndale tirik-tirik kowe. Lah dalah, lho wong mati iki tetep arake ning kuburan. Ya ora iso kok. Lah jajal nak wong urip bakale mati, lamun wis mati ning ndi parane blong. Anut sing mikul. Lah dalah. Lho kok iso? Kabeh budal ning kuburan dhewe. Heeh. Lah sing mikul iki mah nek digon ning pasar Rembang. Heeh. Nek pasar Pamotan lake mesti atut leh karo sing mikul ke pomo mati. Ya. Ape budal dhewe. Oh, dadi atut sing mikul Sing ya. mikul. Delalah wong sing mikul iki mau. Heeh. Ora ngerti. Ngerti apa? Wong urip bakale mati. Iya. Lamun wong sing mikul iki mau ngerti dalane mati, piye tumindake? Lho, golek dalan liyane. Lho, kok iso golek dalan liyane Lah bathukmu dalan sentet? mati golek dalan liyane menggokno. Dadi mbok enggokno. Iya. Dak alung balik. Lah kok balik? Lah ya ngerti dalane mati dak enak balik ngono. Lho, ya ta mulane saiki tak takoni nak perkara ilmu tuwa kowe. Iya, iya. Sukma ilang raga ngluyur iki apa? Alah tengkorak. Tengkorak ngluyur ana. Alah. Apa? Anu ujung-ujung. Ora ana ujung-ujung saiki ki ora ana. Kan. Ora ana. Lah apa lah? Ya tak kandhani ya. Heeh. Iki gawehane wong Jambangan. Apa? Sukma ilang raga ngluyur. Apa Iku ngono wong ngadol iwak pindang. Lah kok iso? Lho iya, sukma ilang. Sukma iki apa? Nyawa to. Nyawa, heeh. Lah iwak pindang ki nyawane ra do ilang. Iya. Lho ngene iku iwake iso teko nggone Blora, iso teko Pamotan. Lah diadai keranjang pe didol. Lah iya nek anggere iso iku wong kene Lah bubus. dunak ngawur ae. Wong loran kono iku lho do gendongi dunak.
Ngawur ae iku jenenge adol iwak ngono. Adol iwak ya. Ora ngluyuh dhewe. Perkarane digendong tekan kono. Lah saiki Apa? benunuk Heeh. ireng Heeh. dipliek abing sogrok. Waduh. Moh saru iku. Gak Saru. ora saru. Aku timbangane diamuk wong wedok-wedok mau jawab aku. Ah, nggih, Mbah ya, saru kok ya. Gak saru. Apa teh benunu ireng dipliek itu abang-abange, bareng didudul ate aduh wak ngono iku. Lah wong kene bendina ya eruh kok. Lho ya mesti roh wong ancen gawehane. Oh gak. Lah apa? Ngobong dami. Heeh. Ak ketok benunu. Nah, terus Ya rupane toh? Terus pliek. heeh. Sogrok kok waduh wong genine isih. Mbah, wong ngobong anu dami, Mbah. Ngobong dami ketoke kok njaba ketok wireng. Lah, nek dicokrek dak ketok abang, didudul ya mesti adoh nek wong panas. Ya geni, Mbah. Oh, geni ora saru, Mbah. Ngono kok aku wedi leh blong-blong. Kowe iku goleki sapa neh? Gurime lo gugah. Lho lah apa? Oleh ngenteni aku takut sore mangok. Engko cah bar ceblong tak keturun. Lho ngene iku dak alung gawa sprint bed karo guleng ya piye? Lah kowe ora ana gunane lem tuk kasur ge enane. Malah turune lapangan. Ki roh karepe apa ora? Kae Mulakno iki masyarakat kene nganti bengi iki ijo gelem wungon. iya. Iki sebabe netepi. Netepi apa? Sesuk iki rak do poso besar. Oh, Mulakno iya. iki engko kondur langsung do sahur. Oh ngono ya. Kayak winginane poso Ramadan ki poso blong. Poso saulan nutuk raman sego kok. Wah, tenane. Kowe iki piye tanggaku ora roh? Dadi kowe saulan poso nutuk Gak man sego. lah terus mangan? Lontong aku. Iya. Manganku. Alah, blong. Kowe iki piye lah? Wong ora mangan sego kok mangan lontong iki ya padha ae. Ya padha ae no. Ya padha. Dhewe lontong karo sego kok ya. Sahurku nganggo sego. Lah nek bukamu Nganggo lontong. Nah aku iku lho blong, sesasi gak mokak aku. Masa? Heeh. Lah kok iso? Kok betah? Lah nek ora betah wong ancen terahe ora poso. Lah mbok kon mokak iku lah apa? Ora poso. Heeh. Lah kok mbok omongno kok iso? Lah timbangane bodho nggih nane iki kirim dongak wong tuamu sing iku wis anak aku ora nglalekake tilik kubur, tilik wong tuaku iki ora nglalekno. Agar apa poso terakhir malam 9, wis aku gagenan ndane kubur. apa surat Yasin. Iya. Mbok pacano Fatihah. Tak wacakno Fatihah, tak wacakno Yasinan, tahlilan. Aku gak. Lho. Kancaku do nggawa surat Yasin, do tahlil aku ya ora. Lah nek kuwi nggawa apa? Aku kan wong Jawa. Ya toh Terus kuwi jaman Jawa. Nek tilik kubure wong tuamu mbok gawakno apa? Alah mutik kembang telaseh kuwi cukup kok. Mosok mbok tinggali kembang. Iya, kembang telaseh. Ora mbok dongakno. Tak dongakno telung kecap wong aku wong Jawa kok. Nganggo donga Jawa. Jawa. Lah piye? Pak, tak kirim kembang telaseh kowe aja muleh ning omah ra ono dadeh aku. Anjir ora ndiblas kok. Iya. Wong ancen Terus bar magrib kan bengi. Aku batinku ya ora wani. Lah piye? Piye cah oleh ndonga iki aku bingung. Lah terus mbok gawakno? Aku kan kesusu. Gak ono wong blas ning kuburan. Tak pekno kembang kemangi kesuwen ae. Terus langsung tak kek ning peteke wong tuaku. Pak tak kirim kembang. Tak dongaku ya mau telung kecap. Apa ae? Tak kirim kembang kemangi kowe aja muleh bengi ning omah wis ra ono sapi. Waduh seran duwe, Pak. Lah kowe tak pamer ngono. Wis ana aja ngono. Kembang telaseh ya toh. Iki karepe ngelingake wong kabeh ayo padha semeleh. Ngono ya. Kembang kemangi nek tindak sak tindak kudu sing ati-ati. Kembang kenongo eling ana marang sing kuwasa. Ana karepe ya. Kabeh iki ana karepe. Iya. Mula kowe iki tumindak sak tumindak kudu ngerti aja meneh kowe iki tumindak apa wae. Salat iki nek ora ngerti karepe wae ya iso-iso cilaka ning awake dhewe. Ngono ya. Salat iki rak diperang dadi 3. Kok iso? Salat iki saka solae ilat. Senajana kowe iki nglakoni salat dekak tekluk nanging nak ilat iki mbok nggo sembrono, sok nyatur tanggane, sok adu-adu, sok dadi tumbak cucukan. Iki ya salatmu iki ora sempurna. Lho, iya ta? Ngono ya. Mula iki solahe ilat iki kudu dijaga sing apik. Nek solahe ilat ya wis tak jaga. Nah, terus ya toh nggih nang tak peno hansip loro.
Iku rak ilate barongan. Lah iya. Iku maksude ilatmu iki ngomong sak ngomong aja gawe lara atine wong liya. Oh ngono ya. Ngono. Salat sing angka loro. Sing angka loro. Iki saka tembung solah tingkah. Tumindak sak tumindak nak iso iki ayo bareng-bareng apa sing umum ning gone kampung ayo padha disengkuyung bareng-bareng. Contone wong Jambangan ya. Dodol iwak pindang, dodol iwak kabeh. Kabeh. Dodol wedhus kabeh. Tuh, rukun guyub rukun mulakno salat tingkae iso ngumumi karo lingkungane. Salat sing nomor 3 iki jenenge salat sing diperintahake karo agama. Piye bisane salate ditampa karo sing kuwasa iki mulakno kusuk anggone salat. Piye bisane kusuk mulakno atine ditata sing apik. Oh ngono ya. Atine kudu ditata. Atine sing ditata. Oh iya. Mula iki tak eling-elinge ler. Masalah iku ya ta. Heeh. Nang ya ora disemua wong jengene wong kaya aku ngene iki ya nyambut gawe ya ta nek entuk dhuwit ya tak nggo ngrumati anak bojo. Iya. Luweane tak centel-centelno. Lho, mbok tukokno apa? Oh, tak nggo ular-ular somben nek tuwa kok. Lah mbok centelno mbok tukokno apa? Tak tukokno uler ngono barang sing urip iki lho. Alah, ular kok aja mbok tuku iki mbok gopo. Lah nek dolan maku nggen ngrubung kowe ngono lho maksudku. Ngono iki ndak apik. Tak tukokno wedhus. Lah tukokno wedhus ya Ra apik. kelar wedhus cempe dadi lemu tak ingoni, manak. Lah terus manak dadi akeh, tak dol kabeh. Mbok tukokno. Sapi no. Apik iki jenenge merintis dari bawah. Aku kuwi eling kok saiki ya. Sapi ya to tak ingoni manak-manak dadi akeh sak kandang. Dol kabeh. Tukokno montor. Wah, cocok iki. Ora ndek montor ya tukokno montor to. Lah terus tapi hati-hati nek tuku montor aja jet kolet. Lho, gene ya apik jet kolet Suzuki iku kok. Aku kuwi nane sobek. Lah piye? Tuku montor jet kolet tak tumpaki karo bojoku grimisan jet ilang karek kolet-kolete ngene kok. Ben ora kolet-kolet gampang. Ceplesno lawang. Iki edan apa piye? Dadi nak perkara sepeda motor gampang, sing paling penting. Ngibur ati penggalihe sing isih padha ngantuk. Sing kagungan kersa sapa? Sing kagungan kersa sapa? Ya masyarakat kabeh. Mulane disuwuni pirsa niki nyuwun langgam apa campur sari apa tayuban. Tuh ngono. Khususnya sing nom-nom, sing sepuh-sepuh, ya ta? Dulurku mang njaluk apa? Godril jos. Godril jos. Godril. Godril jos iki slendro. Nggih, nah cocok ya. Godril Godril jos. Dilayani sik ya ta. Dulurmu sapa? Dulurmu sapa? Ya, sapa? Dulurku ya dhisik ku ya war aku terus. Ning ndi? Ning ndi? Ya ning ndi-ndi ae kok iso. Derawani ngakoni. Anu Bu, niki godril tak sengkakne rumiyin. Godril jos nggih rada wungu. Monggo waduh, angger kakean uduk kok do ngono ndak gene. Uduk ora mikir buah kok do ngono lah. Lah aku entuk uduk bolak-balik ndang mikir buah terus kok. Iya. Lah ning kene tanduk saenake ora buah. Meler. Kowe ngicipi jajan ta Rama? Ya ngicipi ya. Aku ngicipi jajan dhewe karo jajane bojo Mler. Lho kene. Bugise nek gawe bugis kok ana abang, ana ijo, putih. Lho ya biasa diwene warna kok. Lah esuk aku maro mam ya to. Iya. Bugise bojom tak buka kliak rupane ireng kok wae. Piye, Blok? Omonganmu kok diladrah? Bugise bojoku bugise buka rupane wireng. Wireng. Lah terus kok cokot? Cokot malah piye? Rambute katut to. Lah dalah. Iku lho sing godhonge iku lho buntele kan ana anune lepoke ngene iki katut. Ya apa tah kaya rambut aku ngono. Oh, jemedeni banget. Lah tak takoki, lho Mbak kok bugise kok ireng? Iki ketane ireng Mas Ceblong ngono. Kok ketan ireng. Tapi ya ora ngiler. Ya. Heeh, nek ngiler aja mbok pangan. Mang ngicipi gemblong iku Lah, aku mara nggonmu ya ngono. Piye? Aku ning kono disugoi tape bojomu. Tetapi nek iso ngono. Jasa apa ya nak tapene wong Jambangan? Lah, bojoku pinter masak. Ala pinter masak ije pinter wong Jambangan wong wedok-wedok. Wong bojoku ngrageni sedina ngimbu 5 dina wis legi kok. Alah nak wong Jambangan ae suwengi legi. Ora iso.
Jelas nak wong Jambangan luwih pinter sebab iki ning Jambangan ya gunakno ilmu Jawa. Lah kok iso gunake petung Jawa, golek dina sing becik, pasaran sing becik, ngono. Lah kok iso legi sungi? Lah suwengi tek ora legi upamane kowe gawe tape, golekno dina pasarane sing pas. Dadi nak kemis kliwon bunteli tape, jemuah esuk mesti legi. Mes kliwon jemah legi. Heeh. Iku ngomong am, iku ancen ya bar kemis kliwon ya jemah legi. Lah iya. Lah tapi aja mbok ngene tekan setu. Nah, sebab dintekno paing iku engko. Ayo Godrejas. Ayo ngadeg. Ngadeg. Aku senengku nek main ning kene-kene iki lak ndekne teko ngene iki. Aja ngadeg sik. Aja ngadeg sik. Ben ben ngadeg ah. Loh, wedok kok ngerokok. Lho wedakmu iku lenga kletik ta apa kok iso? Antironalan. Wedake tek tiru cah nom-nom saiki blong nganggo wedak ulat-ulit. Nggih. Bana. Nah, monggo ayo godril. Cas. 1 2 3 4. Yeah. Ayo, suka-suka. Ayo, rame-rame. Usir miring siti jos. Ite wale sapa jadah isih cilik ayo sekolah madrasah ning SD padha wae. Saya kelingan, derok kepratile
Jibril pamundhutane kancamu lawas ya wis diaturi. Ha iki engko 10:08 ngguri. Tak deleng ngguri. Iki diaweke sing enak ngono lho. Enak iki apa? Ya ora ana enakno. Wong awake dhewe iki bar metu iki terus langsung wedok-wedokan do metu. Ah, wedok-wedok engko ya sediluk sebab lakone ya ditutupne. Heeh. Iki dikek apa? Kembang rawe Joko Melarat ya. Ya monggo aku manut kowe. Kembang aja Joko Melarat ta, Blong. Joko Suges aku juga. Nah, Joko Suges Pilih cocok Joko Suges. Heeh. Apa kowe karo iku ya? Tani jelek ya. Ayune leh cah. Lambemu kok gandul. Awak gatel kabeh kenek rawe. Mumpung isih kembang ayo padha dibasmi. Ben ora gateli karo tangga-tanggane ya. Lho, lala. Caritane wong senang tunggal cambale wiwitane lugu jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben lugu tangane banjur ngomong dek banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane wiwitane lugu jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben lugu nyekel tangane banjur ngomong dek ngomong mas aku tresno kowe sebang kenanga kekuti gawe kero sebang melati gawe larane ati hatiku agawe bingung kembange mawon tresnaku jo nganti buyar ora wong tresno ora kena gawe sembrono ora becik tumrap Yo metak muser-muser. Siadalah. kembang rawe iku paribasane